Ora lengane ya, Pak. Digangane, Bang. Ojo nek itu. Enggak apa. Aja ngosek. Ora apa-apa. Kurang ajar kowe pacaran. Apa, Bu? Kowe. Oh, kurang ajar kowe ya. Aduh, Magadir. Trit. Kemana Trit? Dan Kapa we? Tulung kaya ora pakani. Apa piye? Zen. Bisnis apa ta ya? Ngentok gagal, muka harapane iki mbiyen entok. Entok dadi wedhus manak dadi akeh. Dadi sapi. Sapi dadi akeh ya wah munggah kaji. Ning kok ana sing gugah mau kuwi aku jebule ngimpi. Jirut ya. Ya kandang wis rusak kaya ngene. Tak metu-metu dah mlaku-mlaku. Alhamdulillah tekan omah. Awak kesel. Dipijet sopo iki? Tak lewat ngarepe Pak Bayan. Pak Bayan ini saiki piye ya? Nek wis dadi Bayan iki ndak ya jeh doyan sego jagung ya. Lek ana lagu to ning nong ning gung Pak Oyan sego jagung radoyan. Rene man. Piye, Pak? Butuhke aku piye? Nih. Piye, Pak? Nyeluk ya aku arep napa? Takon mejiti gelem ta? Wah, ndak iso ya. Mau ora dukun pijet ki. Alah lek wis. Iki Awakku lak sayang tukang lho. ngapusi. Ngendi lak pejetan ki? Kene wae kok yo. Kono ngarep omah nah yo. Ora apa-apa kok. Ya ora ndang diculi. Coba klambine bareng. Ya apa tuh ini aja pijet lengane dia golong apa rak? Ning ora mau nodai lho aku. Mudah buat di kok kebu ngono. Nodai awas lho aku nek ambil. Oh, lendang. Saman ki ya butuh yang nggo seragam. Aku seragam piye? Ayo ki nek butuh kaya nggo ya butuh ya seragam, ora butuh ya seragaman saman ki. Kok iso? Ha iki nek butuh kok tentara. Maksudnya piye? Panunen ki nek kok doreng kok tentara to. Ngece wong ino iki wah Bu. Aja ki kebak emping. Mbah panunen jur DC. Ora ana lengane ya, Pak. Digangane, Bang. Ojo nek itu. Enggak apa. Aja ngosek. Ora apa-apa. Ngoy lu. Cerdas lu nggo lengo ora. Iki selantah apa-apa ningan. Mosok kowe nggo itu. Ora lucu lho. Wis, Jan. Oh, lendang wah. Matuk pijetane iki. Wah, penak tenan pijetanmu ya, wah. Kandhani yo kene nganu keturunan dukun nih. Anu Nek sesuk besar ki mbutuhke sapi mana kuwi? Sapi Oh iya no. ora wedhus wae, Pak. Sapi ya iso goleke apa ora kowe? Aku ora ndek pandangan nih, Wah. Ya iso ana. Kira-kira murah apa larang saiki? Sapi iki yo larang to, Pak. Wong sampean Pak Bayan yo kudu sing sapi gedhe, ulemong, sungune yo sung nganti werna papat sengune. Oke. Kira-kira 20 juta cukup ora? Apa? Ya 30 paling ora iki sapi iki saiki iki. Lah, ya engko goleke ya. Beres, sementing ana fuluse. Ya.
transfer apa langsung duit wae? Yo nek saiki yo umume yo TF. Rada gaya sithik yo. Ya. Wis Pak, suban. Anune sik Upae ya. Ya iki toko ditampa. Ora sah, Pak. Aku rene iki nganu wae. Dulung gaweke KTP. Kebetulan Berarti pas ketemu Rusaman kuwi. Ujung-ujungnya lek ora gelem. Ya iya no, saiki iki yo ada udang di balik bakwan to. Ah, ya berarti ra kacek to. Ya ora apa-apa ta. Gelem ta? Ya wis biasane to, Bos. Pancen kuwi tugasku. Yo wis nek ngono aku jek tulungi teko ngono wae. Oke, sebetulnya sesuk goleke anune. Sapi to. Sapi ini mau. Ya. Tenan lho iki. Ya kuwi dana 30 juta to mau. Tak golek sing gue dibawa. Kok tak transfer. Oke. Saya rasa ke susu Bali. Piye? Tak gawe wedane to budane lho. Iya. Dah. Apa papa? Lho gawe wedane lho. Oh, wis rampung. Wis. Tan. Ya. Yes, Jan. Biasane lho banyu aki to kowe. Oh. Wah. Anane wedang putih ki. Wah, nek wedang putih ki yo neweteng ra apik. Aku senenge susu. Susu apa? Kental manis. Ya udu susune susu kental kentul iki lho. Apa kowe omong kok kental kentul kurang ajar kowe pancen. apa, Bu? Kowe. Oh, kurang ajar kowe ya. Aduh, bajiro dikenoi. Telo. Magadir. Trit. Kemana Trit? Nun, Kapan we? tulung kaya ora pakani e. Nah njaluk ya rene makani sapi gak pakani sisan bengak-bengok e. Ayo ben sakarepku ngapa cangkem-cangkemku dhewe kok. Wah, dulang suket mah. Mumpung gek makani sapi tak dulang sisan. Kenapa to bengak-bengok iki? Yo, hiburan to, sak sirku kok. Wes sapine kok ngene? Sapi kok ngene ya. Oh, genah ayu mentes ngono kok. Kokot mangane ya. Wah, teko ngemel, apa-apa doyan. Gampang mangane iki kita iki. Jane ngono baku ya tak jual. Nggih butuhe duit. Ah didol apa? Nah iya ta. Ya tak dol ke piye? Edol-edolke. Ning saiki larang wong meh besar. Oh, sapi kok babal kok ngono, njaluk larang. Wah, raupi kuwi ngono kok babal. Akeh lho, bokonge kaya ngono. Wah, genah sempleduk semohae ngono kok. Njaluk piro? Ya selawe piro yo. Oh, sapi kok ngono yo sawe mbok yo umume wae. Besar lho. Aja selawe ah. Kuwi aku wanine paling yo 7,5. Tak tambah sithik ora apa-apa. 7,5 tempe kok, 7,5. Oh, sapi kok babal ngono njaluk selawe ora nyandak wong adono ngarep ora. 15. Ora nyandak 15. Ngene wae. Engko kowe tak dolke. Aku mau paling-paling oleh-oleh bae-bae 100 ora. Ya 10 engko wis ora apa. ya engko kira-kira bakule wani piro lah yo ngono, opahi. Engko teko tak anu wae. Teko tak gampane kowe rasa ngopahi aku. Teko 10 juta. Ngono piye? Ya, Ya aku tak golek opah dhewe aku. tenan lho. 10 juta lho. Jane maneman. Ora apa-apa, 10 juta wis apik wis sapi kok ngene kok. Ya wis, aku tak bali sik wae. Lah gosip apa? Engko tak golekke bakul. Ya ora ketah nganggur-angguran ngono lho. Ah wis kene wae.
yen ning tawang ana lintang cahayu aku ngenteni tekanmu nyimas manis manis. Oh alah tak goleki jeblan nang kene to kowe. Iya Pak. Soleh urut to? Sapine? Kok gini sih? Soleh to sapine men? Ya wis. Duitnya wis ana urung nih kan. Oh. Sampean ki. Tak transfer to. Ya. Dadi li ijo saiki sapine ndi ai? Sik tak telepon ke juragane. Sopo iki? Bismillahirrahmanirrahim. Rezeki. Piye? Iki kan aku arep kurban ketongkok koncoku butuh kewan. Heeh. Ono 30 juta. 30. Oh, ono iki josis iki. Kan iki sing poel. Wah, nek iki tenan iki. Iki pas iki. Gedhe, lemu, wah bokonge sepor tenan. Ya. Ya wis bro, seko tak survei. Ya engko tak Sherlock ya. Ya engko tak sakai ya. Wah tenan, sepor tenan iki. Ya. Siap. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, iki ditelepon meneh wae apa ya? Oh wae iki wong apa iki? Sandene bengklek cair sisan. Telepon sisan wae. Iya, Bos. Iki ngene wae. Tak entane nggon omahe Ujrit ya. Oh ya, siap. Oke. Ya wis jo teli ijo. Yo. Wis ngerti dhewe to krungu mau suara ngene. Sapine. Ayo. Sopo ra? Ini ki oh. Tak ombenane mek tambah klimis, lemu ginuk-ginuk. Wah, pas. Iki sapene rasane leki. Tenane, enggak tak ombeni nian. Berapa-apa, ora dek dombeni ra apa. Yo, Wah, pas wonge teko iki. Pas. Iki bagus anuku sapine. ayo kae sapine lemu. Monggo, Pak. Ha ndi to sapine iki? Niku. Ha nggo. Ha niku lho Pak sapine, Pak. Gudi to. Sapi sak kutil kaya ngono kok 30 juta iki. Wis coba sik jo rebugane. Oh, nggih. Wah, kemko bayaran iki. Di 30 juta kok jare sapi gedhi oleh sak kutil kaya ngono iki karepe kepiye? Aku ro kuwi ya jalure. Oke, piye? 30 juta ngenyangi 10 karepe kepiye? Calok kon ngeproke ndase apa piye? Jan kon ngeprok ndase bar. Wah, kowe iki kok buan. Kowe iki jenengan. Ya. Alah. Baleke gitu lho. Action. Aduh, teh ora seru banget. Ora apa-apa seru. Ayo, tak tekan to ya bakal lagi ya. Action. Asmi, bajiro dikenoi. Lucu dah. Saya mau ke telo ngono ya mungkin ya. Bener, Action. Dan kalau kon ngapruk. Dan kon ngapruk diase sisan lho. Ora iki ngomong sik. Sik iklan. Pato, patuk. Action. Ampun, Pak. Ampun, Pak. Ampun.